Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Materi Javanis dinten iki yaiku mbahas tentang siji ngoko lugu, nomor loro krama lugu utawa krama madya, nomor telu krama alus utawa krama inggil. Ngoko lugu yaiku basa ingkang panggunaane boten wonten kecampuran basa krama. Krama lugu yaiku basa kang tetembungane krama kabeh tanpa kecampuran karo tembung krama inggil utawa krama alus. Krama alus yaiku basa kang tetembungan krama sing kecampuran basa krama inggil utawa krama alus. Sing migunakake basa ngoko yaiku: siji, bocah padha bocah, loro, wong cecaturan utawa sing wis raket, nomor telu, wong sing luwih tuwa marang wong enom. Sing migunakake basa krama yaiku: siji, murid marang guru, nomor loro, wong enom marang wong sing luwih tuwa, nomor telu, anak marang wong tuwa, nomor papat, pegawe marang deduwuran utawa pimpinan. Berikut ini adalah tabel kosakata yang diberikan contoh sama Ustazah. Jadi ada bahasa Indonesia, ngoko lugu, krama lugu, dan krama alus. Contoh: makan, ngoko lugunya mangan, krama lugunya nedo, krama alusnya dahar. Bekerja, ngoko lugunya nyambut gawe, krama lugunya nyambut damel, krama alusnya ngasta damel. Lan sapanu galani. Selanjutnya yaitu dicontohkan Ustazah dalam bentuk kalimat. Tulodo. Bahasa Indonesianya yaitu: kamu tadi apa sudah makan? Ngoko lugunya kowe mau opo wis mangan? Krama lugunya sampeyan wau punapa sampun nedo, dan krama alusnya panjenengan wau punapa sampun dahar. Untuk tugas kalian yaitu nomor 1, ukara ing ngisor iki uban dadi ukara sing migunakake basa krama alus. Jadi tugas kalian disuruh merubah ke basa krama alus. Nomor 2, ukara ing ngisor iki uban dadi ukara sing migunakake basa ngoko lugu. Jadi kalian disuruh merubah ke basa ngoko lugu. Kerjakan di buku tulis kalian rumah karya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.